Warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa Kuwak TV Official dan pemirsa GMI TV di mana saja berada, baik yang berada di Indonesia maupun yang berada di mancanegara. Pada hari ini hari Senin tanggal 15 September 2020. Saya ada tamu dari mana Pak ini Pak? Medali, misalnya Medali Kecamatan Ngada, Kabupaten Kediri. Oh, Jalan Kediri. Iki lorone apa? Lorone apa yuk? Oke, lagi batuk pilek itu betul nate reda. Katanya memiliki Mumet ya. iya kami kabur asal masuk terang. Pokoknya syaratnya nek tangi turu ngono kae ngombe banyu putih bacane Bang Liman cecek molek Sasuki. Jadi sikile ya lara, mripate ya bawur, sirahe ngelu, awake ra patek penak. Anak sesek watuk. Nyuwun waras saiki. Dil. Iki mbokno ning ndi bojomu? Sore dokter Niki teng pundi-pundi, Pak. Yo, Kang. Kudune waras Kang, aku nek lara pertomboku yo ning dokter kadang-kadang ning apoteker. Aku lara ngene obate apa segala resep. Ini kok apotek obat ta? Sak keranjang. Pas asuk ini apotek obat iki nyatane yo belas ora. Dan aku lara ning Pak Dokter, buluku dokter yo akeh. Pak Dokter aku lara sampean suwuk coba sampean tambani. Iki kok tak suwuk langsung waras ya. Pakai jamu madu iki ya Kang ya. Diombing alah paling orang entek-entek insyaallah langsung waras iki. Insyaallah. Kabeh kuwi enek jopone enek tombone. Bangsane makhluk iku asline padha wiridan ya padha ngaji, padha apa maca tasbih, tahmid, takbir, tahlil. Iki engko penyakite bojomu tak jak ngaji ning omahku kene ya. Dil, salaman sik. Aku izin Kang ya, ndemek bojomu. Halo pemirsa, iki penyakite Bu Bujarti. Takjak wiritan, takjak ngaji, metu saka jasate Ibu Budiarti saiki. Merem yo. Terokna aku yo. Wah, gak sampai 5 menit. Jadah sik yo asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad. Merem yo. Penyakit apa wae kang manggon ana ing ujung rambut ngantos ujung kakine Ibu Budiarti ayo bareng-bareng ngabekti marang Gusti Allah. Ora peduli iku bangsaning baksil, bangsaning virus, bangsaning apa wae kang nyebabke ibu iki lara melok aku. Ngaji bareng-bareng, wiritan bareng-bareng, selawatan bareng-bareng, ngabekti marang Gusti Allah. Kanjeng Nabi Muhammad SAW iku kautus Gusti Allah negake syarak Rasul kanggo rahmate wong sak ngalam donya. Ora peduli ku bangsa apa wae. Fa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Fa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Fa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Allah. Endang padha metu kabeh bangsaning ingkang sampun kasebut kang nyebabke lara niki lho Ibu Budiarti metu. Melok aku kabeh. Bebarengan manembah marang Gusti Allah ingkang akarya jagat. Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata li dzikri Allah. Fadkurullah katsira la'allakum tuflihun wa la dzikrullahi akbar.
Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayati li ulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Ugi nyate ingsun nyuwun ingsun dumateng Gusti jasad ingkang baharu. Jasate Ibu Budiarti ingkang lara-laranen alah diganti jasad ingkang baru ingkang ganti Gusti Allah kanthi ucapan ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghis. Ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghis. Yo saiki sampean dikire Allah, dari ujung rambut ngalih ujung kaki. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Tes. Iki jasate bojomu tak ganti nyar Kang ya, tak sunke sing boroksa Kang ya. Dil iki wis seminggu dur. Lagek noto syarate gak oleh pedhot anggene wiridan nyebut asmane Gusti Allah. Yen wis adem tes. Penyakite resik sitok sak dilek sak nopah sak biji sawi ora enek kabeh metu wiridan karo Mbah Pritamasari. Tes jasad ingkang baru mlebu dadi siji kanan balung sungsum ana ing pribadine Budiarti. Tes la ilaha illallah. Ingsun izin dumateng Gusti Allah ngleburaken daya keramate daya mukjizate Ismul Azam saking bangsane Asmaul Husna. Ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum. Allah. Wis lebu kabeh. Saya tak cek sik ale pemirsa wis tak lebokne iki jasad sing baru. Dikire seminggu dur kale pedhot metu kabeh penyakite. Tombone wong lara iku wiridan ya maca Quran ya sedekah ya berobat ning gone dokter ya dukun pijet ngene mantri ngono kae wis sing rasional kan ya. Sing ora rasional urusane karo sing bawa reksa. Lemes. Allah. Ayo, nang padha metu kabeh. Tak jatah seminggu tuntas. Tapi syaratnya kang turu ngombe banyu putih diwacane surat Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka wal abtar. Diwaca ping 3. Tahan napas, diwaca ping surat, diwaca biasa, diombekno awake iki ya, digawe raup, padha karo iki enggak. Gawe raup karo diadus. Banyune sing sak gelas orang gelas, sing sak gelas direjeding, sing sak gelas diombe karo diraup ya. Diwacana bismillahirrahmanirrahim inna a'tainakal kautsar fasholli rabbika wanhar inna syani'aka wal abtar. Yen enek santete alah resik atas kesane Allah tes. Aman kan? Ilmuku tak lebono marang sampean kan. Mulai dino iki muni bismillahirrahmanirrahim. Mulai dino iki lan selawase aku iki urip bebarengan Gusti Allah. Allah. Tes
tes Allahu Akbar. Tak dari belangkon tak jak ngaji penyakit bojomu. Diangkat di sikilmu yo. Tak sitok. Piye rasane? Enteng tak sitoke? Sitoke. Iki langsung pelayan ya. Berobat jontak ya akeh bolak-balik ning kono. Wong jenenge wong ikhtiar. Halo Pak Dibeli tangane iki langsung waras. Ya monggo wong poso kan yo enek bruwahe to Kang. Mosok arep poso terus. Monggo mertombo ya enek warase. Mosok lara terus. Sejat yo. Iki engko pemirsa awake lara kabeh oge enek penyakit tak ngaji penyakit. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akram allazi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Tes. Saya mau aku ngaji. Tes. Saya mau ngaji. Izin Kang ya. Ning dodone iki dipijet ngene. Iki kelek-kelek iki. Tes, kiwa tengen ya Kang ya. Sedap tuh. Ha. Iki Kang digerus ngene ya. Salang-salang itu dibuka, kiwa tengen salang itu dibuka. Tes. Tes. Sedap tuh. Ha. Pas nose cek. Halo pemirsa, bagi yang sakit sesak-sesak seperti ibu ini ya, kelek dieksekusi seperti ini, wetengnya dicas, ikan udah kalau ditarik ke sini kan, dilakukan setiap seminggu sekali monggo, 3 minggu sekali ya monggo, jika hand body ya, tes, semua ditarik ke arah pusar, kalau ditarik ke bawah. Enggak sampai 1 hari Kang sembuh, napasnya longgar. Kok iso ya ngono kuwi carane. Masalah apa iki katane karo otot. Mungkin dhewene hulek-hulek sambel. Tanggang gawe angkat-angkat opo, akhirnya ototnya menjadi tegang. Genonyo yo. Genonyo. Piye rasane? Enteng ta? Sitoke. Lungguh. Menguripate jere buta, madhep kono. Muripate buta pengen terang. Dinglu tekniknya ini yang ditekan-tekan kan. Simbol saraf yang ada di bagian gulu bagian belakang biasanya pekat. Jari gak lancar, dieksekusi seperti ini. Hidup tanah hus, hidup. Apa setiap orang bisa? Bisa. Kalau saya bisa, banyak orang pun juga bisa seperti saya. Yang penting tekniknya. Dan hus, kepala digerus seperti ini pemirsa ya. Orang diet anak kunduti wong-wong. Kepala digerus pokoknya. Sekujur kepala lho. Termasuk bagian apa jenenge? Apa kuping, daerah bawah telinga dieksekusi seperti ini, digerus seperti ini, hidup yuk, gulu, dangak, dieksekusi seperti ini. One, hidup, hidup, tes, ini mata. Gak sampai 5 menit kan. Tes, bawah. Jawabane latiful absyara wa yutrikul absyara wa wal latiful khabir. Nek yo rapal subhanallah walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tes.
Sudah melek biar biar sana yuk. Kayak Jamila yuk. Setengah itu kira. Setengah itu kurang bener lah. Terus kita uripate ngono lo kan mertambah nek nambani wong koyo yo. Ngene. Engko. Cinta lo kalau bojomu. Cinta. Berang persen? 10% atau 100%? Selawe, nah aku 1% sampai. Aku kalau bojo-bojoku 1% ya le. Sing 99% diwatung bro, iwak lele kaya yo. Sedot. Ngene yuk. Sedang ngadeg ndang mlaku, piye rasane? Kalau dites ngadeg jalan rasane piye awake digerak-gerakno. Ya yuk. Alhamdulillah, halo Pak Bade. Alhamdulillah waras atas kersane Gusti Allah. Jasad sing remuk-remuk wis gek nek tak ganti jasad baru njaluk ana ing ngarsane Gusti Allah. Lha apa kok njaluk Gusti Allah kanggo netepi perintahe Gusti Allah. Pak ini qaribun ujibu dakwata dai ida daani fal yastajibuli wal yu'minu bi la'alakum yarsudun yen duwe masalah apa wae monggo bareng-bareng dipasrahke marang Gusti Allah nyuwun pertolongan lan kekuatane Gusti Allah kanthi ucapan hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasyir wala khala wala quwata illa billahil aliyil azim. Matur nuwun sanget. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.